duwe ra yo disunatno ancuk. Lah kapan ada duit, Mbak? Yo ngenteni nasi kono rezeki. Kalau masih isin itu, Mbak. Sabar, nek pancen gale isin ora wani teko omah. Ning omah ae dolan karo simbok ning jero omah ora usah metu-metu ya. Orang betul agak tahu, Mbak. Ora perkara kancam. Iya. Ayo nek metu timbang gale nangis disin-isin. Gale terus anggere mulai nangis. Lah ora terus nyiksa atine mbok lele. Kenapa, Mbak? Iya, kok disunatno karo meneh. Engko nek bapakmu teko ya, padha panane. Nek kowe kepengin sunat, jaluk sunat mergo isin karo kanca-kancamu kabeh wis gedhe ora sunat ngono ya, Le. Iya, Mbak. Mbak kasih, Mbak. Lho, kok paham? Kok ora disebut ngono paham, Le? Ya jalah. Mbok ora pikiran piye? Duwe bojo, duwe paham. Ketoke ya wong lanang negere. Lho ning kok ora kena disebut, malah kebangetan. Ayeme terus jeri wong wedok sajiakane. Aku bojo mbok semetak. Mi, Apa? wong lanang mulih kira ya dikai mangan, digakno kopi, ora nek kowe. Piye? Piye? Wong lanang bali jujuk mburi. Wakul mengkurep, cowek mengkurep, pawon ra kobong lho. Kowe iki mau sekesuk jagong ning ndi wae kowe. Dadi sampean muleh. Jaluk dicawisi mangan. Jaluk dicawisi wedang kopi. Lumrahe aku masak wong wedok masak iku dikek kaya wong lanang. Lah nek ora ana berase, sing dimasak berase nyanyi nyembur. Iya. Lagi pirang dina kowe njaluk duit aku, jajal eling-eling jek. Kok lara ati? Lah tega aku pirang dina? 20.000. 20.000. Lah ya 20.000 ku lho untuk beras pirang kilo. Wis kelong pirang dina mi, kelong 5 dina kok iso mbok entekke. Lho goblok. Lah ya ngene. Ngene kok wong ora gregetno. Duwe 20.000 kok nganggono pirang dina sesase ya. Ra ngono kuwi sak ora-orane 20 dina, apa 15 dina. Pegel aku ngrasakno sampean. Muleh ora nggawa diadek naro-narone wong wedok kok. Arep ngejak tukaran kowe. Aku sing kudu ngempet dadi bojomu ki aku mi. Sajaan. Lho. Sajane kebareken kowe tapi lho kok wong lanang kok ngempet ya rumah sak. Lho aku iki lha apa rakyat dadi wong wedok ngempet perkara apa? Ngempet perkara apa Aku ki dadi bojomu ki wis ngempet isin karo kowe. Umpama kok ora ana gale, tak tinggal kowe. Sajane. Lho perkara apa? Jajal tekakno perkara apa? Jajal jemi, metu-metu ning dalan kono jek. Lah kene. Nyawang tanggamu kae sawangan. Kene. Kalunge gede-gede. Kalunge hawane sakmene, gelange nganti tumpukan. Ora nak kowe. Ndol-ndol-ndol. Ya ora isi-isine wong lanang ngono kuwi. Lah ngene kok ora ana udan, ora ana angin, kok ora ana gluduk le. Gluduk banyak beri sampean. Lho aku gregetan. Lho aku dadi bojomu iki lho kan. Kurang terimane piye dadi wong wedok. Nerima ing pandum. Mbok kayani ya tak tampa ora ra ketangan les ya aku meneng ae. Lho kok malah saiki ajan-ajan arene ndelok wong wedok-wedok nek lunga-lunga pantun nganggo kalung nganggo gilang. Lho aku ki lho dadi bojomu paribasane nyidang kae-kaene mulo. Kepengin nganggo kalung rasane kaya apa nek sawang wong nggo pantes. Kae lho bojone Tejo ditukono kalung sing lanang dienggo pantes. Lho lek ditukono Di apa? Ini iki apa? Ini iki lho le anak mbok le. Lalinan le mbok le. Jajal jek. Kok lalinan iku lek ditukono kalung aku di apa? Senengane nyalahke wong lanang. Jajal dieling-eling jek, dieling-eling. Kowe tau kurek ta ora? Kurek lha apa? Kurek entane kaya wong duwe-duwe wae. Delek ning kamar ra metu. Njaluk kalung, iya apa ora? Eling jek, eling-eling. Kurek njaluk kalung. Tak mekke bang cicil. Bang Titil. Ya terus. Tak
tak tukokno kalung ya apa ora eling apa ora? Jajal jek eling-eling. Pirang gram yang tukokno kok pirang gram. 3 gram. Ya lah terus. Kalung urung nganggo 3 dina wis mbok dol. Ya apa ora? Pah duwe langganan purik njaluk dituruti. Purik neh njaluk gelang. Jajal jek eling apa ora jek? Gelang tak golek-golekke. Dralae bojomu kok wong pinter. Nyambut gawe nyah. Tak tukokke gelang. Gelang urung ana seminggu wis mbok dol neh. Nganti aku bingung. Urip nang njaluk ali-ali. Lho ali-ali urung sida tak tukokke kok wis mbok dol mimi. Iki wong wedok ta piye? Baleni sing mburi lek ngomong baleni. Kowe tau njaluk ali-ali? Ya. Ali-ali urung sida tak tukokke wis mbok dol. Iya apa ora? Lah sing tak dol iki apa, Sing tak dol iki apa? Lho ngono kok ora wong lanang ora manas atine wong wedok. Ini mah ora sampleh. Lho. Mulai ya mari dadi tukaran kok iso. Lah aku mulai. Iso merenteni mantuk apa lek mantuk apa? Lah mulai yo golek mangan kok. Lho sing iso ngene kok mah ora golek-golek ora entuk apa-apa sing kena dipangan anakmu karo aku. Sing ngelen oleh. Oleh, Pak. Ah, ya le kok penak-penak weteng mono apa le? Ora mikir anake. Tangan Alah. Kondangan kondi kabumi kondi niku mau kontok bedak. Pembringin. Kabumi. Tangane ndak ole. Alah, untuk kaya gedang kok nyateran kok ya kaya wong pinter golek kaya ae. Ya ngono kok apik kok apik kowe. Ya lho. Lho kok apik kelakuan. Lho bocah anak-anak rekoso mesti lara rekoso lara mesti kepenak ra tau kok malah mangane kolon karo wong wedok sajane. Lho sing esuk merot iki lho weteng ora kebono apa-apa. Mangan yo mangan bojo-bojo. Lah kok kebangetan. Ngerti apa ngono ndek benakku wong bojo. Lho, kok mudak-mudak kuwi to ya? Lah nek ora iku, Nek ora. Umpama aku entuk kowe lho dipek kecamatan. Piye? Dipek kecamatan umpama ora karo kowe. Alah. Nek ra entuk aku dipek kecamatan. Lah gage anak-anak ben metu bali desa, kok ben ngruboi kowe. Wong kok ora greget nang wong. Jane iki mau napa lah. Iki lah anakmu rek njaluk surat esuk nangis. Ora meneng-meneng. Kowe di celengan apa ora? Simpen-simpenan. Celengan apa lho aku iku tau yo kaya apa kok tak celengan. Lah seminggu pisan tak kei 20.000-an. Ngono kira dikumpulke ya. Ya nyara digo blonjo ora digo blonjo. Tak kaya anakmu. Iya dong. Sunat lah, Pak. Surat sosok ae asom wis di duwe kok. Kapan nek, Pak? Arep monggo apa jom njaluk sunat e. Ben apik kok gone bapak. Kok kalau ngerti gone bapak ae. Iya. Merasa sik ya dong. Aku isin kok, Pak. Piye? Lho ini tak gede kok ora waya sunat ya. Aku disisin kan aku, Pak. Jare tak gede rong sunat. Iya lho, Jong. Bapak urung di duwe, Jong. Lah iki piye, Pak? Dipet serak kowe. Paham, Pak. Kowe iki anak-anak kemarin urip ngene iki ndak pantes ngene kowe karo sunat kok Sunat arep lah, Pak. Engko tak percaya dhewe ngono piye, Jong? Gua apa, Pak? Yo, wis to. Mau, Pak. Oh, Pak. sampean ojo ngono kan. Iya. Dadi wong iki gemregah atine. Anjen diganjar wis duweni anak-anak lanang. Wajibane wong tuwa ya nyunatno. Lah gua budi akalem lunga ning ndi merantau apa-apa bisane iso nyunatno gale. Ini lho, Jong, aku tak pergawe sik ngono piye, Jong? Sabar ya, kok aku nek bali untuk duit disunatke. Nanti kapan, Pak? Ya nek wis entuk duwe ya, Jong, kok malah njok bantah. Ora entuk duwe nek disunat kacung ya. Sabar. Aku tak merantau sik nak ngono. Kedas wedi nek ora kedas rek. Nah, apa metu ya padha nek sunat kok ra wis tutup isih aku tak pemikiran karo ibumu. Piye, Pak? Apa? Iki merantau iki suwe lho, Mi. Lah terus. Aku yo tak pamit ta. Lah ya pamit gak pamit, ala pamit ning ngarepku ngene nek Lah sing iki ya, Jong. Pak. Apa lah apa kok Pamit. Takok ae. iya pamit gak lunga kan. Yo kok sik ah. Lho, yo ngene kok. Pamit.
iya. Lah yo. Alah, iki terus saiki, Cung. Wong ana anake ngelolong ngono kok iso. Ya wis tak golek gawean sik. Ora entuk dhuwit, ngunake gale. Wis le, Pak, wis njaluk ambung, Mbok. Wis bar njaluk ambung. Ya Mi. Hati-hati, sampean kok nek merantau. Ra ketang tok duwe sithik, ndang kirim mulai nek ilang. Piye? Mangkate urung wis mbok arep-arep ngiripe mulih. Lah ya duwike ndang kirim nek ali. Ya nek wis entuk dhuwit Ami. Lah iya, iya. Ya, Cung. Kami lho, Pak. Ibu aja inceng nek adus. Ora, Pak. Anake kok duara inceng-inceng. Masakku kok. Lah yo ngene kalau lolor Pak Am. Jan aku yo ora mentolo le. Lah ning piye nek wajan kewajibane wayahe yunas karo bocah. Rene. Lho, ata ndak mulai nek kok Pak Am. Lagi itu nggak mulai, Mbok. Lah yo ning ngono le. Bulan nuwun. Pasane bapak, Mbok. Ora suarane Pak Am serak le. Suarane serak kaya mangan gedang. Bulan nuwun. Monggo jabang bayi. Alah. Kula nganti kaget Pak Inggi. Monggo. Kula kaget Pak Lurah. Wah. Ana apa leh nih? Baru kejekan karo anak. Nah, sampean niku pripun le Pak Inggi? Pak Inggi, anake kula niku sekesuk utuh pureh. Gedhe derek sunat lho. La ilaha illallah. Perkara kuwi. Nggih. Mi Napa? iki mau aku lak bar operasi Nggih. saka kecamatan. Eh. Lah aku kuwi eling. Oleh duwe rakyat kowe. Wong kowe iki biyen kondang lho. Repot. Kowe biyen kuwi dadi kembange desa Gedangan. Lho tak rungok-rungokke. Basa kowe dibek bojo Sutejo. Uripmu kok malah ngrekoso to. Lah ngene iki Pak Lurah, nasibe wong niku panci dhewe-dhewe. Bar kula dibek bojo Kang Tejo. Nyatane uripe kula keserangat, mari basane mangan iku ora kuat. Lah ngoten niku lho Pak Lurah, sampeyan niku dak lurahe kula le. Iya to, Mi. Ngoten niku mbok dijalukna bantu-bantuan napa-napa. Mboten nek sampeyan kok. Lah umpama to aku ngerti lek uripmu kaya ngene. Ora usah tak jaluk-jaluk ngene. Kowe ya tak tulungi dhewe. Wong anggitku lek uripmu karo Sutejo kuwi enak. Neng jebul basa tak rungok-rungokke. Lho bendina kowe kok gembira. Bendina kok congkrah. Lho kuwi perkara apa? Sampeyan iki pripun? Perkara ora kuat mangan. Mele-mele anake kula njaluk sunat, kula dak bingung apa iki. Perkara ora kuat mangan dadi tukang. Lah, Lah iki sapa? iki anake kula ngoten. Dadi kowe wis duwe anak semene gedene iki. Nggih, niki derek sunat e Pak Lurah. Derek sunat. Urip sunat. Asemono gerane kok urip sunat. Delok awake kaya gerah. Balunge ketara kabeh. Iki mbok ingoni to iki. Alah sampeyan niku kok berang-berang perkara ingon dikandani mangan iku kurang-kurang kok iso. Banget kon uripmu kok. Lah jeneng anak-anak kok ora kok ingoni iki. Arep nyekso bocah piye kowe? Sampeyan tau bar Narik-narik. Loh, lah kok angsal. Loh, niki napa Pak Lurah? Tokone beras. Loh, gimana kula tenan iki? Iya. Salah, matur nuwun. Tokone beras dan diliwat anakmu beda mangan. Kalah kok rasane mangan Rezeki, Mbak. Matur nuwun nggih Pak Inggi. Iya. Mboten kira nek sampeyan jebule lomane ngenten.
Lah aku weruh nasibku kaya ngene, sapa sing mentolo lek? Nggih, matur nuwun. Anu, Cong, iki kok tak tukone beras kabeh, kowe nganggo suwe. Kowe kok meneti dotelone buri, banget karo sambelan ya, Cong. Sik. Enten apa Pak iki? Duwe kuwi kok tukone beras. Nggih, ben kanggo pirang-pirang sasi. Meteti godhong telo iki apa? Lho, dipangan dikulup niku lho. Amit-amit jabang bayi. Lah napa? Lah bocah kok makani godhong telo kaya wedhus. Mulane anakmu awake bengkring ora duwe gizi. Tadi kowe kira duwe apa iki? Kone wak pitik. Alah. Matur nuwun Pak iki. Beda mangan. Awake ben rasane rasane mangan enak. Matur nuwun nggih Pak iki nggih. Kowe duwe lurah kaya aku gak seneng piye. Nggih, pun ampun kuwatir. Yang ben nek sampeyan nyalone tak coblos. Tenan ta ora? Nggih. Nuwun tak duwe kowe lali. Mboten. Saestu mboten. Janji. Lah, niki lho Pak Lurah. Apa? Anake kula nangis mawon. Ya. Perkara gedhe dereng sunat iki kula kek bingung, kula pikiran. Anakmu kula sunat. Nggih. Yo sunat. Nggih. Yo disunatne kok. Nek disunatno niku enten ragate apa iki? Ayo mesti wong sunat masa ati ketok tok. Yo bayar mantel ini bayar dokter kok yo. Sunat lu gak piro lek ni, sunat lu gak piro kok sing Sunat niku sing paling murah gangsal 150. Sunat kok 550 kok larang men. Nggih, Pak Lurah niku sing paling murah kok. Niku sing paling murah sakniki. Sunate. Loh. Nambah sae? Lho kok ora ngatos Pak iki? Panjer 200 sing 350 nyusul. Ngoten. Ya. Sida sunat iki, Mbak. Lah iki mah ngerti apa aku ora tak kon lunga, Iya, Mbak. Lah ngono kok Pak tak kon lunga. Nggih. Matur nuwun mengke kula tak njaluk keringanan kali doktere Pak Lurah. Ya wis gampang kurangane gampang. Nggih. Gampang. Niki mengke nek mboten diparingi obat pripun? Nek mboten diparingi obat. Ora usah diobati yo. Lah nek mboten mari pripun? Kapan uli kuwi diblonjok ning ndang mari. Lah sampean iki enten-enten mawon. Obat-obatan barang. Nggih pun mboten napa-napa mengke kula tak njaluk keringanan kali doktere. Nggih bancai ya Pak Lurah. Amit-amit jabang bayi. Lumrahe nek wong Jawa niku sunat gak nggih bancaan Wong ki mbok mawas diri. Wong kowe iki wong ora duwe, wong anak sunat kok bancake barang iki. Iku adate Jawa ngoten kok Pak Lurah. Salah. Lah adate kowe lek bancaan ki nekane wong pira? Biasane niku tangga-tangga niku nggih sak RT 40. Lho, 40. Sak RT Pak. Lho aku kuwi sing lurah, lek bancaane mek wong 3. Kowe wong ora duwe bancaan wong 40. Iki Pak iki. Lah. Niku Pak Lurah. Matur nuwun. Matur nuwun. Mesti sapajet moden. Ya wis kok. Nggih. Wis tak cukup iki berene. Nggih, cukup Kula, Pak, iki Pak berene. Lurah. Nggih. Cukup. Karek 100 ibu kowe. Pripun iki? Ketemu duit ini kan. Mboten nate. Nah, iki tak kei. Aku entuk Mbak. Loh, lah nggih napa niku Pak Lurah? Loh, yo nggih jajan ah. Nggih jajan anake kula. Lah mungkin nek bingung pripun selawasane tau roh duwe abang-abang. Ora. Kuwi nggo jajan. Nggih. Ya, Nggih. tukokno kuwaci. Waci. Pangan nggon. Lek rong entek aja mulih. Sak niki, Pak. Ya. Entek kok kabeh. Iya, Mbak. Ora apa-apa le. Ora apa-apa nang aja blerang-blerang lho ya. Iya, Mbak, jajan kuaci ya, Mbak. Iya, Iki, Mbak. aja Matur blerang-blerang. nuwun, Pak Lurah. Ya, wis. Ya jalan Iya. senenge anakku. Ora seneng piye wong ora tau. Jadi niki wau sampean keng pundi ya Pak Lurah? Jadi sampean niki wau keng pundi keng dalan apa keng koperasi? Iya pisan kuwi aku koperasi. Nggih. Ping pindho pancen aku mboktekke urip. Ngaten. Ping 3 ana pari gawe. Damele napa? Aku ki ora sehat kok. Penyakitan.
penyakitan. Sakit napa lek Pak iki? Bapake tole iki ora kena digunakake kok iki. Lho sing sakit napa? Klome otot sakilan iki lho. Ototku sakilan iki lho mati. Wis ora kena digunakake Bronggawa. Otot jempolan. Otot jempolan. Alah, ini jempolan klome kok ya. Terus karepe sampean pripun? Karepku aku arep golek dukun pijet. Nggih. Ben bisa urip, ben bali kaya diingini ngono lho. Alah, kebeneran Pak Indi. Jenengan pun menehi duit kula akeh. Ora susah golek dukun pijet. Kula niku riyen turunan lho. Tenang. Nggih, dukun pijet kependhem. Mboke kula riyen niku pinter pijet, diturunke kalih kula. Sampeyan rasa ado-ado golek dukun pijet, tak pijeti kula. Mungkin otot-otote sampeyan sing do mati, nek pun kecekel tak lus-lus. Balik urip kabeh nek. Tenan to piye? Saestu. Aku kok salah kepengin bukekke to. Kok nek ngatur mangkate mriki? Aku piye? Kula tak mendhet lengo. Lah niku agungane dicopoti, mungkin tak lulur sithik-sithik. Iso urip tenan ya iki. Nggih, kona. Urip. Yang ngono terus aku bingung. Kula tak mendhet lengo nggih Pak. Ngerti ora ya ndang rene aku iki kok ya. Jebul dukun pijet pintar. Iso urip bareng mati. Nggonku ora urip. Yen ae. Warung iki ora cepet apa-apa iki. Cet. Wis. Iyalah. Niki mboten dicopoti. Ora. Medianya nggih pun mboten napa-napa. Lho. Kersane lonyo. Kowe iki bentol. Kersane lonyo. Mo. Nek mijdi kersane lonyo. Iki apa lek? Iki apa iki? Banyu apa kuwi? Ambune kok. Ngapunten nggih Pak Indi. Amis. Lah pirang-pirang dina kula niku mboten goreng-goreng ora ndelengo. Niki wau lho riumban beras padha lunyune mboten napa-napa. Wah. Lah amis kabeh kok iki lho. Tak dirubuk semut aku kok. Lah nggih pijet lonyo. Ora usah. Otote sampean ora iso bali. Ora, tak golek dukun liya. Wis tak golek dukun liya. Lah nggih ngenten sampean urung-urung wis Wes. Iki malah dirubung semut kabeh. Sampeyan iki kanjeng konsul. Mulih. Tenong erong dilumahke, petung erong digenah kok ngene. Digenahke pripun le Pak? Lho. Kowe ra tak kei dhuwit. Nggih. Nek piro dhuwit piro? Nggih kathah enten apa? Dhuwit kuwi ora tak kei kowe loko-loko. Nggih. Wong dhuwit ku ya nggonku nyambut gawe ya perkasa. Yak-yak ijo lami kok. Jaluk ijo napa Pak Indi? Ijole alah. Mosok aku podo mi. Sampeyan iki jaluk ijo napa? Ijole ya kowe ah. Lah kula lah napa? Lah aku keloni. Jabang bayi aja kaget. Lho sampeyan niku pripun? Sampeyan niku kepala desa. Pak Lurah kudune ngayomi rakyate. Lho, pami sampeyan ku bantu menehi dhuwit kula lumrah. Ning aja ndek pamrih kok malah sampeyan. Aku kok anggap ora ngayomi kowe iki piye to? Kowe iki tak ayomi. Kowe ora duwe tak kei. Lho kurang piye aku? Lho nek kula niki ndek bojo kok ajeng sampeyan keloni. Bojomu nek bojo. Bojone kula merantau. Bojomu ora ning omah kok. Lho, Ora bojomu. boten Pak Indi apa ngoten. Sampeyan kok apa sini wong. Nek enten wong ora sampeyan dilaporno cilaka. Lek kowe ra gelem tak keloni aku keloni wis. Nggih padha mawon. Sing mentolo keloni sampeyan iku lho sapa? Apa kate Pak Indi ora kenapa? Kenapa? Aku nyawang kowe iki ra butah iki. Lho, ora betah lah napa? Aku kudu ngeloni kowe ngene. Sampeyan niku mungkin enten wong liwat lho. Makane dicekel malah dilaporno mboten-mboten. Aja nggone tangga. Tangga kuwi keplok ora tangga. Sing penting ra aku karo kowe. Sampeyan ki wis tuwek. Tuwek piye? Sampeyan ki wis tuwa.
wong tuwa lah wonge. Lah napa Sing penting ra genjotane kok. Alah jabang bayi. Genyotan apa napa aneh-aneh mawon. Sampeyan iki gajib napa? Kowe tak rembug sarana becik. Nggih. Kowe tak rembug sarana alus. Lek kowe ora gelem ngladeni aku, apa kowe kepengin ngerti kekejem aku? Gajib napa? Tak perkosan papan kene. Ampun apa ora? Ampun kula niki pun nggih bojo. Gelem ta ora? Gelem ta ora? Pak Lurah ampun ngaten Pak Lurah. Ora ana barat. Ora ana kok malah ndasku kaya samber ndledek. Lah iki kok ana penthong sakmene gedine iki sapa iki? Ora tangklengan. Ora kleru anake lanang galih. Mbani le, keparo